ilahing hum ilahing hawik namastu namasidang hawik namasustrat ming sang yang jagat karono soran tundu kawisisaning sono sono kang sinawung langit wilopo estu masil stantun lampeng ringgit purwo kang jinantur tutur tetelo tulat mrelap ding paradya winur sita mupama prangmeniskara karanto diantuying jaman purwa wini suda trah ingkang dinama-dama pinarti tameng lelata mangke teka pasananing gebita pandhupeng pralambang matumpa-tumpa marma panggunggung sang Murwengkata hanenggih negari Bendita kang pinangka bebukaning carita Murciting Kawi ingkang kahekati dasa purwa eka werdine siji hadiline widasa 10 purwa kawiwitan gumlaring jagat sakti katatitaing jawata ingkang sinangga pertiwi kaungkulaning akasa kapit samudra laya pandene kathah ingkang samya hanggana raras lamun to den upaya senadyan to sewutanan to sedasa senadyan 100 datan jangka 3 adi-adining garba gebita sayekti tan wenten kadi sajiga keparing Bathara ingkang karya jagat gumalaring nagari Wirata ingkang wenang pinangka bebukaning carita Murciting Kawi Sredenon pasewagan busana maneka warna Sepapus piting Udyana miang panjra ingkang sarwa rukma renggeng maneh Narawata Obro Prabanya Sumirat kenyaring tejo leliweran lera kilat sisiring dadit
Wimbu kegandamre mingen katiuping ruto mando separan mangambar aku mas lamun sira angga guru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik martabat sarata kang rohing hukum kang ibadah lan ngirangi syukur oleh wong tapa ingkang ngungkur tani kerpawahing liyan iku pantes guranana kaki sartane kawruhana jagat wasisaning Bedara iya jagat Dewa Bathara putraku nggir Utara wonten timbalan pangadhawuh Kanjeng Rama Diwaji miji mawantu-wantu dumateng ingkang putra pun Utara ayo aja kaget jeneng sira ingsun timbali sowan jeneng sira nang ngarsaning ingsun padha kanthi harja kula Utara dawet kapundi kasuwun dipinampi pangandika dalem Kanjeng Rama Diwaji kepareng sabda pangandikanipun Kanjeng Rama kula tampi asta kekalih kula pundi saengga jejimat kepareng Kanjeng Rama Diwaji mundhut pirsa biswanipun ingkang putra awit saking pangestu dalem Kanjeng Rama Diwaji sawanipun ingkang putra winantu ing karahargyan
Kajahi punika sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepodo dalem. Iso temen dadake bombong rasaning wong tuwa. Semono nggonmu ngagungke asmane wong tuwa. Tak tampa kula Utara. Kajaba iku ingsun sedya mundhut pirsa. Ingkang katemben prapta ana Stinggil lamun ora sisih pandulingsun pamanira sakarone Yai Kenca rupa apa sawetara nggone kepareng prapta lenggah ana Stinggil Utara matura kepasang sigya bilih paduka Kanjeng Rama Diwaji kepareng mundhut pirsa rawipun Kanjeng Pamangrupa Kenca miwah Kenca rupa angetipun ingkang putra saderengipun Kanjeng Rama Diwaji miyos siniwaka sejatosipun Kanjeng Pamangrupa Kenca rupa sampun sawetawis anggen hanganti wonten Stinggil pramila sumangga Rama anggenipun angacarani dumateng Kanjeng Paman kekalih. Iya, lamun pangono tak parengake jeneng sira semene sawetara kula nembe dhateng sendika Kanjeng Rama Diwaji. Yai rupa Kenca rupa nganti lalu mangsa pun kakang asung pambagya kelawan jeneng para sekarone. Mula kang saka iku Yai pun kakang ngaturake pambagya panakrami raharja praptane Yai ana ing Stinggil negara Wirata Yai rupa Kenca rupa dat kapundika suwun pinampi pangandika dalem Koko Prabu ingkang rementah dumateng ingkang rayi kepareng pangandika dalem Koko Prabu kula tampi asta kekalih kula pundi saengga jimat kepareng Koko Prabu ndhute sowan kula awit saking pangestu dalem Koko Prabu sowan kula mboten manggih halangan setunggal punapa kajahipun sungkem pangabekti kula kunjuk senadyan to ingkang rayi Kenca rupa Koko Prabu nyaosaken pangabekti kula kunjuk Yai rupa Kenca rupa banget panarimanipun kakang Utara wonten ingkang dawuh Rama ayo aja kesuwen tak parengake nggal nyaosna pangabekti kelawan pamanira sakarone kula duwi dhateng sendika Kanjeng Paman Rupa Kenca miwah Kanjeng Paman Kenca rupa kajawi kula ngaturaken pambagya kula nyaosaken pangabekti kula kunjuk anakku nggih Utara ya amarga saka pamujimu praptanipun paman winantu ing karahargyan bektimu tak tampa nggih ya nggih bektimu tak tampa pangestunipun paman tampa ana pangendikanipun Kanjeng Paman kula pundi saengga jimat Yai rupa Kenca rupa sejatine sawetara nggonipun kakang nganti-anti sowanmu ana ngarepanipun kakang persasat penganti-antinipun kakang kaya dene ngenteni sileping batu gabus kumambanging watu item wekasan akarya peteng dedet lelimengan jagatipun kakang nanging bareng pun kakang prisa praptane Yai sak karungene sak nalika padang trawangan kaya dene lumaku wanci bengi kepapak obor 1000 saka panemunipun kakang ora ana liya kalengganipun mengko bisa padang kahanane lamun topun kakang nampa ature Yai sekarone waduh jimat tepinden kula Prabu
menawi kagalih lepat awit suwanipun Kang Rai Sumurandat keparengaka Prabu nglumunturaken si samudra pangasam ora dadi apa Yayi keparengaka lajeng ingkang Rai mundhut prisa punapa ingkang dadosaken dubiyantaning penggalih keparengaka enggal kababarna dumateng ingkang Rai ingkang Rai sedya ngangulungke jangga nilingake asmara murid terwaca midanget pangendikanipun Koko Prabu leng-leng ramyaning Kang Driya Leryang Candra katawengan sumo ing tias kaduritan limut kapyataning ruji ram-ram indriya ram-ram indriya manawun kakuwung ijwan wisesa Yayi rupa kenca rupa peteng penggalihipun Kakang bisa tak kandhake dening Yayi kaya dene suduk gunting tatu loro tegese ana rong perkara kepareng lajeng ambabaraken Koko Prabu punapa ingkang ndadosaken telenging penggalih ingkang sepisan bisa ndadekake bombong marem atinipun Kakang rikalane Yayi nganakake pasar anyar ana ing ngalun-alun negara Wirata apa sebabe ndadekake bombong rasane ati merga ana sajroning alun-alun kono sing tok gelar tontonan-tontonan ingkang kamangka tontonan iku mau wis suwe banget ora katon tegese Yayi ngestarakake budaya Wirata sing wis suwe ora katon ndok katonake ana sajroning pasar anyar kamangka sajroning pasar anyar ingkang padha amresani ora mung para kawula Wirata kepara akeh para nalendra manca sing padha niti prisa kahanan jroning pasar anyar kepara aku wis krungu kabaran akeh wong mancanegara sing tresna karo kabudayane dhewe lah kuwi sing ndadekake mongkok ning malah gumunku sing wong kawula negara Wirata dhewe saiki malah katone arep ngedoi karo kabudayane dhewe lah kuwi sedeng wong mancanegara wis tresna karo kabudayane dhewe ha kok dadi malah sing kawula negara Wirata malah padha ngedoi kudune iku dileluri diwet-wet kepara dikerpake wae nggone nggelar seni budaya sing wis lawas-lawas ora katon iku mau antarane
Serandul emprak selawatan jatilan sing kuna-kuna kuwi wajib tok-tokke meneh. Aku sing ndadekake bombo marem atinipun Kakang iku. Uga ulu wetu bumi Wirata uga tok gelar ana ing kono. Saengga akeh para kawula sing rumangsa marem lan seneng merga padha dodolan ana ing kono kabeh kamangka payu. Katone ingsun iku ora niti prisa nanging jane nylamur kawula niti prisa dhewe ora sanggawa bergoda utawa nggawa sing jaga keselamatanipun Kakang ora pun Kakang tindak dhewe niti priksa wae lah keterangane apik kahanane kuwi sing marake bombong atinipun Kakang. Lah saiki sing ndadekake peteng atinipun Kakang bareng yai sakarone padha nganake adon-adon. Kamangka adon-adon ing kono tok arani jago kasepuhan jago kanoman sing dudu sawening sato nanging jejering manungsa jago kanoman saka Kincakapura jago kasepuhan saka Wirata. Nah iki sing pun Kakang durung ngerti kekarepane yai. Nggon mung anake adon-adon kuwi apa ya pancen ana kekarepan pribadi apa pancen iku mau mung kanggo srana mamerake kasudibyan kanuragan. Lamun nganti kanggo srana mamerake kasudibyan kanuragan mumpung durung kebacut ora tak lilani. Merga wong sing seneng mamerake kasudibyan kanuragan tembene bakal ketuan watak angkara budine candala sumengah angangah kemedah ngakai jagat bimen ing jagat pinunjul dhewe sak engga ora ngerti lan ora kelingan lamun jagat iku ana kang murba lan masisa tur elinga yai wong sing kulino mamerke kasudibyan kanuragan banjur ora ngerti lamun sak wetan-wetaning wetan iku sejatine isih ana wetan sadhuwuring langit isih ana langit ngerti ya lamun dumadyoning jagat raya iku ora ana sing sampurna mula cara wong ing mlaku bab adon-adon iku mau pun Kakang durung ngerti sing tok tuju iki menyang endi. Iku sing bakal tak pundhutke prisa kelawan Yayi Rupa Kenca lan Kencaka Rupa. Coba enggal wangsulana Yayi. Waduh. Jimata punden kula Ka Prabu. Katebikna saking panyakra bawa bilih kula ngawontenaken adon-adon punika kangge srana mameraken kasudibyan kanuragan. Lah banjur karepmu kula ngawontenaken adon-adon punika tentu ing mangke ingkang ningali ingkang hamresani mboten ngomongaken kawula Wirata bener tentu saking Mancanegari saengga Nalindra Manca mangertos boboting aida para satriya negari Wirata. Temtunipun Kaka Prabu Enget Madya Candra kapengker meh mawon negari Wirata menika bedah. Awit saking pokalipun Nalindra Trihasta Prabu Susarma. Tujunipun ingkang rayi kekalih tasih saged dipun alangaken, tasih saged dipun ujuraken. Upami
ing mangke kula mboten saged dipun alangaken dipun ujuraken waduh temtu bedah negari Wirata pramila wanter panuwun kula Koko Prabu kedah ing mangke dipun pinanggani panuwun kula ngawontenaken adon-adon menawi Koko Prabu mboten kepareng minangkani kula malah gadhe pandigi yen ngono pancen negara Wirata ki ora ana pawungan sing digdaya sekti mandraguna jaja muntap lere genetap netra kocak ngondarandir ong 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 sumangga jaja bang mawinga-winga wengis kerot kanang waja kumedhut padoning ladi ong ong Yayi rupa kenca rupa wonten ingkang adhawuh kaya-kaya nadyan namung sak gebaring pratit aku wis ngerti dalan sing tok tuju aja semelang antekno nganti Pertanggapati mangrangsang ing akasa lamun tok ing mengkone sang Pertanggapati mangrangsang ing akasa durung ana jago kasepuhan panjenengan ingsun dhewe sing pinangka dadi jago kasepuhan merga kalenggan iki ingsun mercaya marang putramu Seta supaya ngupaya jago kasepuhan mula antekno nganti Pertanggapati panjering angkasa nuwun sewu menapa Koko Prabu panguwas tunggal menika dumurung astanipun Koko Prabu menapa anak kula Seta kok dadak kula supados ngenteni sowane Seta wela bocah ki ora tanggap aku ra wis kandha to lamun to Pertanggapati panjering kang ngasa ora ana sowane Seta aku dhewe sing dadi jago kasapuhan krungu apa ora oh iya saged kula ugemi ngendikanipun Koko Prabu aku iki ratu ngendika pisan ora kena wala-wali aja nganti kesuwen ndang antekno ning madyaning alun-alun kabar sing tak tampa jago Kanoman Rajamala sedulurmu tuwa inggih kon ngantekake sautara nganti Pertanggapati Panjarakasa ora ana suwane Seta aku dhewe sing mati dadi jago kasepuhan kepasang yugya menepakaten lajeng kula nyuwun pamit medhaling pasilan kula nggih nyuwun pamit medhal jawi rupa kenca rupa ingkang padha ati-ati Duka sinipi sang nata ing Wirata Prabu Mas Opati mangertos ingkang dados panuwunipun
ingkang rayi Raden Rupa Kenca Rupa ugi nggenipun tansah bujung rembag saklebetipun legep sang nata tan mobah tan musik ana barat gedhe babar gondo amri arum saekti menika perbawanipun sowanipun putra Wirata Raden Seta ingkang nganti pawungan gengaluhur agarya kagyat guru kawasan Sang Hyang Kang Marasuwani Biya lumarang Caraka kang nembe prapta tinata tramsilanira mungging ngarsane sang nata tumanduk yen mangarsa dan ana kujiwa raras jagat dewa Bathara sak pungkure rupa kenca rupa ana angin gedhe mlebu tinggil kamangka mbabar gondo amrik arum ora suwe ana sowane anakku Seta anyar po parfumu kok wangine ora jamak Seta padha kanthi darja nggih sowan ana ngarepaning wong atuwa
Daka pundika sundepinai pengendikanipun Kanjeng Rama winantu ingkar harjan sowan kula. Pangabekti kula kunjuk Rama. Tak tampa. Kang Mas pangabekti kula kunjuk. Ya, Utara adikku tak tampa. Sowanmu nganti pawongan gedhe dhuwur. Nanging katone kaya iki bocah pradesan. Mboten namung pradesan menika lare pagunungan. Ereng-erenge arga mapanipun wonten ing Kadregan Karanggedhe tapel wates Nagari Wirata. Ning isih kawula Wirata tasih. Sapa jenenge? Cobi Katimbalan. Kanjeng Rama nanging nuwun sewu Rama. Sampun ngantos kaget. Lare menika mboten saged genep tata kraminipun. Wadon becik rembuge ora dadi apa. Bocah nom-noman gedhe dhuwur. Padha kanthi raharja sowanmu ana Stinggil Wirata. Seta. Kula Rama. Iki perbawane apa iki? Oh, lali kula mboten matur. Pawungan menika menawi badhe matur dadak mawi gereng. Kamangka menawi gereng saged ngorekaken bumi. Mulane damparku huyat saknalika kendhitku mlotrok. Ana apa Mas Pati sesembahaku? Padha kanthi raja nggo sowan ana ngarsaning ingsun. Sadurunge bektiku tampan ana. Ya tak tampa. Lamun kowe mundhut prisa sowanku, ya marga saka pangestumu ora nemu sambikala swiji apa. Tak baleni meneh bektiku tanpa nono. Ya tak tampa. Wah, suarane gembleger. Bareng tak mat-matke nadyan topi ayine gedhe dhuwur jedhek wok simbar jojo jenggureng ning malah meranani. Piyaine gedhe dhuwur ireng ning jebule ireng manis. Tur sumbut deg-dege karo awake iki sumbut. Ora kaya Adi Wirata aku ana sing ngerti piyayine gedhe ning sing gedhe ming wetenge. Lah menika ora Adi Temenggung Wirata. Aku ndak takon aja tok anggap aku iki tambuh pancen lagi yo saiki kambuh. Banjur kowe iku saka ngendi? Sapa sing dadi aranmu? Kepasang Yugya, lamun kowe enggal kepareng mundhut prisa marang aku. Aku saka Kadregan Karanggedhe. Dene jenengku Bilawa. Akeh sing ngarani Jagal Bilawa. Iku ya kena. Merga iku bapakku tukang jagal. Bapakmu tukang jagal? Iya. Nanging jagal satu kewan. Menika menawi Kanjeng Rama enget putranipun Abdi Jagal ingkang nami Jagal Walawalakat. Oh. Jagal Walawalakat abdi tukang jagal lamun to dibutuhake pinuju ana pangorbanan sato mekaten Kanjeng Rama. Layak. Lah kok bisa ketemu? Rikala semanten kula ngesti dawuhipun Kanjeng Rama.
kula ketlengso wonten Kategan Karanggedhi. Saengga kula mangertos dhateng Bilawa menika nedeng amberek kebo sapi cacahipun atusan boten namung puluhan. Wonten sajeganing singa ingkang badhe mangsa sapi. Singa ingkang agengipun ngungkuli sapi kamangka kalian Bilawa menika namung dipun antem sepisan pecah sirahipun. Kula lajeng anggadhahi pandegi bilih Bilawa menika kirang janipun saged kangge srana jago kasepuhan mekaten Rama. Welah layak jumbuh karo dedek piadekke lamun to duweni kekuatan kang ibate-bati. Yen ngono pasang yuga seta iki mau pamanmu rupa kenca rupa bijong rembug marang pun Rama supaya enggal dianani jago kasepuhan nganti aku ndhawuhke Panjrikakasa sang Pertanggapati ora ana suwane seta anakku, aku dhewe sing jago dadi jago kasepuhan. Sarene kowe wis katon uga wis ana jago kasepuhan yaiku Bilawa. Nanging sadurunge aku tak nari Bilawa luwih dhisik. Kula semanggaken. Bilawa. Apa? Kowe wis ngerti dikanthi ana ing Wirata iki arep apa? Aku durung ngerti. Lah iki tak jarani. Kowe bakal dadi srana jago kasepuhan nandingi jago Kanoman. Sago apa ora? Sadurunge aku nyagui. Aku tak takon. Aku dadi jago iki kanggo srana ngabutuhan apa kanggo srana njaga tentreming negara Wirata. Karepmu lamun kanggo srana ngabutuhan aku ora sagu. Merga aku duwe panemu ngabutuhan iku ora kurang prayoga kedadeane. Wong sing seneng ngabutuhan sejatine wis kalah dhisik. Ning wong sing ora seneng ngabutuhan iku sing sejatine menang luwih dhisik. Turta iku dadi mungsuhe hukum. Aku moh kabar sing tak tampa Maswapati sing meranata negara Wirata uga ora marengake anane ngabutuhan. Mula aku moh lamun kanggo srana njaga tentreming negara aku saguh. Lamun kowe saguh mengkone bakal nyuwun derajat pangkat apa tak turuti. Aku saguh dadi jago ora derajat pangkat sing dadi pangangen-angenku sing dadi tujuanku. Nanging aku isih eling aku dilairake ana ing bumi Wirata. Lamun ana sing arep gawe ora tentrem ana ing negara Wirata, aku rumangsa dilairke ning bumi Wirata wajib njaga tentreming bumi Wirata. Waduh, layak tublas. Seta. Kula. Ya nadyan ora genep tata kramane ning penemune kuwi Seta. Keterangane sing ana mustika iku ora ning kutha-kutha. Gunung ya ana mustikane. Rak ya ngono utara. Utara. Utara kula. Dateng ndika wedal menika kula nyuwun pamit. Arep menyang endi? Oh, sajake suwe ra nyambut gawe bocah iki. Lagi mapan iki.
andang turu gene ketoke melek. Waduh, nggih. Agitus pundi le mboten ler-leran didongengke, diceritake kalih midhangetaken ungeling gender nangning kok saya liyut wandamu ora upama dudu Bilawa ditareni derajat pangkat. Waduh, tak kira sing dijaluk derajat sing dhuwur, pangkat sing dhuwur, bayar sing akeh. Nek Bilawa ora saguh jaga tentreming praja utawa negara merga eling lamun dilairake ning bumi Wirata. Nggih kados ngaten menika watak wantunipun Bilawa. Yen ngono aja nganti kesuwen ceta Bilawa. Apa? Wis ditunggu ana ing glanggang payudan. Blabar waja kenceng kawat marang pamanmu lan jago kasepuhan enggal budhalo kalenggan iki. Ih, menawi katen lajeng kula nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit Rama. Seta utara ingkang ati-ati. Muga-muga enggal lelakon iki andayani tentreming negara Wirata. Ih, dados niku. Bilawa. Apa? Dosa luputku apa Bilawa? Lah kok banjur nyandak marang awakku. Tok junjung dhuwur arta banting ya. Wah. Mas Wopati sesembahku. Ya piye? Kowe tak angkat dhuwur sak dhuwure mbun-mbunku. Aku ora arep nyikara karo kowe. Lah, kok tak angkat dhuwur? Reneng aku ora iso nyembah. Kowe tak angkat sak dhuwure mbun-mbunku iki pinangka sembahku. Mbok ya mau omong narem mbopong aku. Ora omong-omong ngeget-geti. Kejaba kuwi aku arep takon. Arep takon apa? Adeke Bilawa kuwi jejeg apa doyong? Nek jejeg kepiye, nek doyong kepiye? Nek doyong cetha aku dadi jago kasepuhan mesti kalah. Sing perlu tok gawa mlayu tinggalen negara Wirata. Lamun jejeg adekmu, lamun adekku jejeg nadyan ana bebasan walik watu, aku dadi jago kesepuhan mesti menang. Leng-lenging driya mangungkung kanduan dimang yalena tan kanen lamun tan tulsa mengkundya utama Bilawa ana apa Mas Wopati sesembahku bareng tak wis padake
keterangan adikmu isih jejeg ndoyong sithik wae ora. Yen ngono pesekno aku dadi jago kesepuan. Menang, menang, menang. Saking ungunipun Prabu Maswapati kalih lekasipun Jan Bilawa pangungunipun Prabu Maswapati ing atasipun Bilawa menika namung lare gunung, lare ereng-erenging gunung. Ewa semana tandang tanduk munamuni nadyan to mboten saged genep tata kraminipun saged damel rena ing penggalih bombong ing penggalih anggenipun andulu lampahipun Bilawa ngantos telasing Pandulu ngantos boten kraos medhak saking dampar ngantos dumugi tundhaan namung badhe ngemataken lampahipun Bilawa. Gyok pareng angengetaken sangjaning Pradi Bedha Simpi swados sangata Prabu Maswapati enggal carini. Sang Rasikaneka putra kang anjuk saking Wiyadi bul
ngucap kacarita sang nata ing Wirata Prabu Maswawati. Wis dimunung sanggar pamujan. Ki kepareng besem dipun ratu sepinten ageng menyana munta Cinandra sak krambil katut satabone. Kuku sing dupa semundul ing ayat. Tinampi para Bathara kawangsulaken mandhap nampak mungkanur sang nata nggondo amrek arum. Pratandha katarima panuwunane. Sinegek ingkang wonten sanggar pamujan. Kang pinaka sambing carita nggih ingkang wonten madyaning alun-alun Wirata. Raden Rupa Kenca Garupa. Ya kepareng hamanggi kadang Raden Rajamala. Raden Rajamala semerep kadang Daruna. Solah barawane kaya barungan pinanggap. Kabar piye? Lungguh dhisik.
putra kang kula tumingal preng campur samya ngedali leratat wilateng kota dawanggung manguntangi di benjang sang ji mijel latinya ngetali bubus terus Surawilaka kaya buta singa ragil pasti jangga danyo mangandhah boyo adikku rupa kenca rupa sawetara pun kakang anti-anti ana ing madyaning alun-alun ndi kepiye para madya usarane apa wis ana jago kasepuhan yen wis ana jago kasepuhan adepno kelawan aku ni idak-idake kula nyadhong dawuh Den bekti kula kunjuk kula nggih ngaturke bekti Den bekti kula kunjuk iya togok bilung tak tompo kula sawetawis ndereke Raden Rajamala iya ora apa-apa togok bilung waton nyawiji wis sabyantu lair batin ke anakku inggih kantenan kula niku sing kula dereke nggih piyai-piyai ngaten iki iya togok bilung Kakang Rajamala iya aku mundi pengendikane Koko Prabu Maswapati iya dene ing mengkene wis ndawuhake seta anakku ngupaya jago pinangka jago kasepuhan nanging tansah tak bujung rembug sing duwe panguwasa Wirata kasarane ngono kuwi seta anakku apa Koko Prabu ketoke ndadekke dukane Koko Prabu Maswapati wekasan nganti kawiyos pengendikane nganti Panjrakasa Pertanggapati ora katon swane seta saguh pinangka jago kasepuhan wah kelakon Maswapati sing dadi jago kasepuhan ora sah jam-jaman mungsuh karo aku tak keplekke dengkul si putung dadi loro iya ning sabar dhisik ning ngene ya Di aku weling karo kowe upama iki sesuk aku kelakon bedah Wirata aku kuwi ora njaluk kelungguhan apa-apa ning aku nyawang adiku sakarone rukun padha ngembat negara Wirata bebarengan aku seneng aku tak mbetengi wae pinangka agul-agul Wirata mengko nek ana apa-apa aku jokno aja sura-sura lemu kandha babakan iku mengko mundhak karungon dening para sentana Wirata ora apa-apa saiki surasah delik-delikan
Nanging iki tetep winadi luwih dhisik Kakang Rajamala. Togok Bun, kowe iso gara gok. Mendina gawan kula gara. Kang Togok niku rasa dikon gara wis mesti gara. Saya nek Mbakyu ya, Kang. Wandamu ora garaipun dos pundi. Sejatine aku gawe adon-adon iki pancen tak gunjongko jungkeng palenggane Koko Prabu Maswati. Lo la malah nirokke. Wah, nek kula tak ngelingke saged nggih. Panjenengan niku sampun nggadahi kelenggahan pepatih. Patih njaba patih njero. Sampun diparengke lenggah wonten Kadipaten Cintokapura. Niku rawis Nyokrawati mbau jendho. Jane sesembahan kula kalih Raden Rupakenca Rupa menika kantun siji sing dereng sisian lho garwa. Mbok bangane mikirke kelenggahan niku mikirke garwa. Golek jodoh sikik. Mbok menawa ora iso nggunakake. Wandamu ora nganti umure akeh. Kok njero ora duwe bojo. Perkara iku gampang ning sing baku aku kudu iso nglenggahi dampar Wirata. Ampun. Kula niku pangkat kula mengabdi. Tuas kula ngelingke kathah-kathah mboten dipun agem malah cilaka. Pun kula tak nderek mawon. Aku weling karo adikku sakarone. Upama aku nganti digawe cintra kawakku dening jago kasepuhan. Mbuh lara ora iso ngopo-ngopo gedine tekaning pati, aja nganti lali cemplungno jiwa ragaku ana ing Sendang Watari. Mergo Sendang Watari iku pinangka panguripanku. Kang seneng kang walik sandang walikat jodek wak simbar jojo wang malang wentes nyoga angsir iya di ya iku sing bakal tak eling-eling laning katone sak keblasan aku weruh lakune Seta mbok menawa Seta wis nyempektake jago kasepuhan ayo dibrepeki ayo tak tutke lakumu iki.
kepranggul mungsuh kang padha prawira adu jojo kantaran bau genti milang tatu aja dicegati di cetha sing lungguh ana mburine seta kae cetha jago kasepuhan tak labrak sabar Kakang Rajamala sabar kepiye iki perang adon-adon iki nganggo rembugan dhisik ora ampyak awur-awur ora kleru kaya iki anakku Seta inggih paman pangabekti kula kunjuk ya tak tampa nggih Paman Rajamala bekti kula kunjuk tak tampa nganti pawongan gereng aluhur sapa iki menika laris saking Katregan Karanggedhe naminipun pun Bilawa jenenge Bilawa lho inji wong gedhe dhuwur jenengmu Bilawa ya aku Bilawa apa kowe iku sing kekasih Raden Rupakenca bener aku Raden Rupakenca wis rasa kesuwen terus tak laburake wae sabarno dhisik iki Bilawa iki karepmu kepiye tok jak munggah gelanggang Baidan temtunipun Kanjeng Paman Prisa ingkang dipun anti-anti wonten papan menika jago kasepuhan lha iki punika jago kasepuhan pun Bilawa punika iki jago kasepuhan tok percaya dadi jago kasepuhan inggih mau bocah saka ngendi saking Katregan Karanggedhe ereng-ereng ing gunung inggih wah kowe kok percaya karo bocah gunung ikhlas manggaken wis gek diputuske aku selak ora srontok mecah sirahe bocah kuwi ketoke meneng wae ning mripate pentelang-penteleng sabar sabarno pikirmu dhisik Seta wonten ingkang adhawu rening iku teka papan kene gelem ra gelem dadi badal wakiling ratu tegese rembuke pun paman kelawan sliramu iki mau kowe iku dadi badal wakile Koko Prabu Maswapati kula semanggaken nah rak ngono sejatine adon-adon iki nganggo ngabutuhan tak kandhani ngagem ngabutuhan iya waduh lajeng menawi ngabutan wicalaning Bronarta lajeng pinten lha kok kaya bocah desa wae ngabutuhan iki ora cukup nganggo Bronarta tak kandhani nanging nganggo srana getak manukipun sinten ingkang dipun getak wah bocah iki ora pati tanggap ora ngerti tetembungan sanepa kok njur manuke sapa sing digetak goblok apa manukku ra ya ora sing tegese nganggo srana ngabutuhan getak manuk iku upama aku kalah aku ninggal Kintakapura sing tak gawa lunga ya mung busana sing ana ing pangegemku iki isan-isane Kintakapura tetep tak tinggal dadi Purbawasessamu nanging
kosok baline lamun jago kesepuan sing kalah. Koko Prabu Maswapati sak anak-anake sak garwane kudu oncat saka Wiratra. Aku sing nyekel panguwasa negara Wiratra. Waduh, mulai mekaten ageng-agengan menika. Raning kula menika mboten ingkang nglampahi pinangka jago kasepuhan. Kula badhe sarembag kalian jago kasepuhan. Bilawa apa seta sesembahaku. Kepiye? Iki keterangan nganggo ngabutuhan. Srana getak manuk wanenono. Sarane jago kasepuhan kula kedah wantun. Ya dos pundi melih kula wantun ngabutuhan mriku. Yen ngono aja mung kaweca ana ing ngladhi kudu nganggo tandha tapak asma. Aja nganti mengko mencla-mencle rembuge. Nanging griya mangun kanduan rimang yalino tan kanin salene kowe karo aku wis lakon tapak asma. Ayo papan kene dioncati karben kanggo pepanggihan antarane jago kasepuhan jago kanoman men padha rembugan. Awak dhewe mudhun saka Glanggang Payudan nonton saka kaduan Suwawi kula dherekaken Kanjeng Paman. Dadi jago kasepuhan age tak candak tangane ming tak jak salaman terus pucet. Tepungan meneh jenengmu mau sapa? Aku Bilawa. Wah, suaramu gembleger kaya gluduk. Nek swara gedhe gembleger kaya gluduk, ora kok gembleger kaya tatit. Ya ora apa-apa. Tak kandhani yo. Sarene Bilawa wis munggah panggung, upama tak kon medhun. Tanpa jalaran peperangan tak duga isin kowe. Ning ndadekno kawruhananmu. Kowe karo aku perang ya ora apa-apa. Wis ning Glanggang Payudan kok. Ning perange ecok-ecok wae. Terus mengko kowe tak antem terus mudhun saka Glanggang Payudan ngaku nek kalah. Mergo mengko nek adikku dadi ratu ning Wirata kowe tak timbali. Tak wene kelungguhan sing dhuwur. Bayar sing akeh. Kowe njaluk pangkat apa mesti klakon le. Wah. Raja Mala. Aku dadi jago kasepuhan dudu derajat pangkat sing tak gonco-gonco. Nanging aku netepi darmaning satriya sing kudu mbrasta watak angkara murka budi candala
sing tuwuh ana anggane sapa wae. Katone kowe ketumpuan watak angkara murka sedya tak bingkas saka jagat raya iki. Kowe arep mungsuh karo aku timbane kaya dene timun mungsuh duren. Aku durene kowe timune. Timun geglundungan duren renyek. Ya dina iki arep ajur awakmu. Arep wani karo aku kaya dene menjangan mungsuh karo macan. Aku macane, kowe menjangane. Menjangan mungsuh macan diadul-adul wetenge. Ya dina iki mudhar tak adul-adul wetengmu iki mengko. Kowe mungsuh karo aku kaya dene dewa mungsuh karo buta. Kowe dewane aku. Kualik. Umuke kok kualik. Ora sah kakean gunem. Sing baku aku wani, kowe wani jutosan. Kowe mungsuh karo aku rung tanwung mudhar. Pati uripku ora tak pasrahke karo Raja Mala. Nanging pati uripku tak pasrahke marang Gusti kang akare jagat. Upama pepescenku kuwi mati saka tanganmu, wewenganing wiwara tamaku bakal bisa tulus. Kurang bejane bakal nampa kanugrahan manjing swarga tundha sanga. Wah, gedhuwuren omonganmu kuwi le. Gedhuwuren wong desa kok ngandhake swarga. Oh, kaya tau ngerti weruh swarga ngono. Mudhar ya mudhar. Dibuktekake. Rene kowe tak premo becik ora kena. Wal, tanganmu. Kowe karo aku dudu kanca lho iki. Kowe karo aku mungsuh tetandingan karo aku. Sak karepmu tak lilani, tak ladeni. Kelakon mati dening aku. Yo sak karepmu patenono nek bisa. Sing triya
Bilawa. Bilawa. Ana apa seta sesembaku? Kowe arep mati mbok omong karo aku. Tak pateni dhewe. Iya, kepiye Bilawa? Ing arep kowe tak takoni piye Bilawa? Iki ana ngabutuhane. Kamoko gedhen-gedhenan nganggo srana getak manuk. Kowe mempeng mangsulan karo aku wanenono. Nanging bareng kelakon Pacakara. Kowe klumbrak-klumbruk ditendang manut, diantem manut tanpa males. Seta sesembahaku. Yo kepiye? Aku tak takut. Wong kerengan kuwi mbutuhke apa? Mbutuhke kekuatan. Anane kekuatan saka dayane apa? Saka dayane boga utawa mangan. Aku saka Kategan Karanggedhe. Teka Wirata kuwi ora cerak adoh kawit wingi. Iki lagi teka papan kene. Tok jujuke ana Stinggil. Tekan Stinggil urung tok acarani, tok jak ana ing paprangan. Apa sekirane arep ana daya kekuataku? Gampange kowe mau urung mangan to. Oh, kowe kudune ngerti dhewe. Wong aku mung tok pindah kon ngalor-ngalor ngidul-ngidul. Utara wonten Kang Adawu. Bilawa iki mau urung tok paringi buka. Wah kesupen. Wah bangeten ana tamu dilalekke. Nganti ora dikeki buka. Ya, lamun kowe pengen buka tak ganti monggo dhisik. Bilawa kuwi nek gelem ora mangan setahun ora mangan betah. Nanging nek gelem mangan ora lumrah menungso. Apa panjalukmu? Aku njaluk tok semekake segodang cacahe 7 dangan. Ingkung sapi cacahe 7. Towak waragan cacahe 7 drim. Ora kuwi arep tok nggo ijen apa dienggo sak desa kaya ngono kuwi. Tak nggo ijen aku rak wis kandha. Bilawa nek gelem mangan dudu sak lumrahe manungsa. Bilawa sareng Wirata iku bab duga ora kekurangan. Utara kantinen ana ing papan pangbuga apa panuwune Bilawa turutana ayo tak ganti Bilawa ayo tak derekke Utara sesembahaku.
Bilowo. Apa? Wah, tejamu kok manter. Bar mangan yo. Iya. Mulane sogok-sogok untu nganggo kuku. Sliliten ya. Ana sing rada ganggu sethithik iki. Mulane terus menjap menjep. Glelengan. Terangane mau rung mangan iki. Sak karep mulai mengarani ayo. Adu dodo genti melang tatu. Ayo maju mrene lamun kowe wani.